Ben cetak tambah apik lho. Iki sik berantakan. Engko nek pen tuku aja kuwatir dibersihni yo. Iki ana jendela iki tengen. Ventilasi udara mlebu tuh lancar. Ndukure lampune don ono papat. Sik Mas, pen delok lampune iku. Iso digawe mode ngene tidur lho, ngene yo. Ah, engko wis pen atur dhewe yo pen ayo. Ah, saiki langsung menggo mrene. Nah, lurus sanggone arah kamar mandine. Ki tengene wis keramikan full. Biasane nggak duduk. Screenshot ready, shower ready. Yo. Ah, saiki langsung mrene. Nah, iki nang gone area dapur yo. Iki ono mini bar don lampune cemroet ning wapi yo. Nah, iki wis oleh kompor tanem, wis karing gawe tok ben yo. Level ready kayak tarik ngene, kira lalu. Tapi nek mbaca ngene yo, muncul wis ono ngene. Nah, iki engko nek diangkano, ono banyune mili-mili yo. Ben nambah apa kesane estetik yo. Nah, saiki langsung menggo langsung belakang ngene iki. Iki nang gone kamar tidur kedua